Kameran bawah. Kameran bawah apa? Wis. Wis, Mak. Wis metu, Mbok? Hah? Kapan metu? Hah? Wis metu kae. Ujare nyong sing biru-biru ya wis metu ngono lagune wis dinyanyekne kaya kowe, Mak. Iya. Aja nganggo ilmu Hah? kesaenan mengko kene nembang ngecuk demen ngecuk lagu mengko lidapene mburi. Oh kaya gue, anggar wis pentas ya. Iya. Oh. Nggih. Niki napa malih, Bu? Bu wonten